Bismillahirrahmanirrahim. Yasta'jilunaka bil adzabi walaula ajalum musammal laja'ahumul adzab wala ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil adzabi wa inna jahannama lamuhitatum bil kafirin. Wa yasta'jiluna lan jaluk nyepetno sapa kufar ka ing sira. Jalukno cepet bil adabi lan terjadine siksa. Mereka nuntut Muhammad nak bener berarti iso nekakno siksa bagi sing tentang Muhammad. Walau la ajalum musamma. Umpama ora ana te batas tumibane adab utawa wektu tumibane adab musamman kang wis ditentokno lahu krana wuqu'il adab to lahu krana terjadine adab. Laja ahumul adab. Yaktine teko hum ing kufar apa ala dagu siksa ajilan hale langsung atau hale agi-agi hale langsung wala ya'tiyan lahum lan bakal teko apa adab hum ing kufar wala ya'tiyan nalatine bakal teko apa adab hum ing kufar bahtatan hale mendadak atau kelan mendadak wa hum hale te kufar iku la syuruna iku ora ngerti sapa kufar di waktu ityani iklan wektu tekane adab yastajiluna padha jaluk cepet sapa kufar kon jaluk nyegerakno cara saniki jaluk ngesusoni sapa kufar ka ing sira bil adabi kelawan terjadine siksa fid dunya ing dalam dunia wa inna jahannam lan sak temen neraka jahannam lamu khitatun yektene geni utawa neraka sing liputi sing iso ngrungkepi sing iso ngepung dari segala lini jeneng ikhato bil kafirina ing pira-pira sing kafir. Yauma yakhshaing dalam dinane ngepung tong liputi. Nah cara iki kuno manane ngrungkepi. Ngrungkepi hum ing kufar apa adabu siksa. Dirungkepi ditutupi min faqihim saking dhuwure kufar. O dhuwur ya geni wa min tahti arjulihim lan saking ngisor sikil-sikile kufar. Wa naqulu lan ngucap ingsun Allah, ta nitahno ingsun Allah. Dawuh ingsun Allah. Fihi eng dalam adab lafat nakulu binuni kelan don enak mulu tegese merintahno ingsun bil qauli kelawan titah anane adab wa bil ya'ilan qiraah sebagian nganggo ya wa yaqulu ayaqulu tegese ngucap sapa al muwakkalu sapa malaikat kang den pasrahi bil adab iklan siksa didhawuhna bagi wong kafir sing entuk siksa zuku makuntum ta'malun zuku ngrasakno sira kabeh ngrasakno mak ing perkara utawa mak ing akibate perkara utawa adabe perkara. Kuntum kang ana sira kabeh tak malu nek nglakoni sira kabeh. Jazaahu tegese kowe ngrasakno ing ngicipi adab. Fala tufawituna mengko ora iso lolos, ora iso nglolosno sira kabeh. Iki kuna maknane ora iso ngepotno sira kabeh. Kowe ora iso nglolosno nak ing kita. Maksudnya kowe ora iso lepas saka adabku. Pon niku wakaf. Ya ibadiyalladzina amanu inna ardi wasi'ah fa iyya fa'budu. Ya ibadi he pira-pira kawula ingsun nak teng kira ya ibadiyah. Alladzina rupane kawula amanu kang padha iman sapa ladina. Kita kandhani inna ardi sak temene bumi ingsun. Bumi ingsun iku wasi'atun jembar. Nek ning Mekah disiksa ya pindah ning Madinah, nek ning daerah sing kowe ora iso nyembah pangeran ya pindah sing daerah sing kowe iso nyembah. Inna arti saat temani bumi ingsun wasi'atun ku jembar. Fa iya ya mongko ing ingsun tok, ing ingsun saja ingsun tok fa kudu mongko nyembah sira kabeh ni ing ingsun. Fi ai ardin tegese ing dalam endi-endine bumi tayas syarat kang dadi gampang via ing dalam arat apa ibadah. Kowe nak ning satu daerah yang Anda terkooptasi gak bisa ibadah, pindahlah daerah yang Anda bisa ibadah. Bi an tuhajiru kelawan gambaran untuk hijrah sira kabeh ilaiha maring ardin sing tayas syarat fihal ibadah min ardin pindah saka bumi lam tatayas sarkang ora dadi gampang sira ora dadi gampang sop apa ibadah kang lam tatayas sarkang ora dadi gampang ibadah fiha ing dalam ard niki riyen nggih nazala tumurun fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalem pira-pira
wong lemahe muslim Mekah. Sangka kata muslimi nama Makkah terus mudhof dibuang ngene iki. Fi du'afa muslimi Makkah. Ing dalam kaum-kaum lemah muslim Mekah. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken. Ana sing maca diken sami. Wa kira asap ayu wala taku fi diken sami. Kanu ana sapa du'afa iku fi diken ing dalam kerupekan. Kebingungan min idharil islami saking ngetono Islam biha ana ing Mekah. Apa sing tumurun dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin te saben-saben awa-awaan te saben-saben wong iku mesti dha'iqatul maut iku bakal ngrasakno kematian. Sing nyiksa ya mati, sing disiksa ya mati. Sing kuat ya mati, sing lemah ya mati. Maksudnya padha wae suma ilaina. Mongko nuli maring ingsun sarasan turjauna den balekno sira kabeh bita iklan tak turjaun wal ya ilan ya yurjaun badal baksi sause terjadine pak kebangkitan hari kebangkitan. Walladzina amanu te wong sing iman wa amilus sholihat lan nglakoni ngamal saleh iku lan ubawi annahum minal jannati ghurafa. Lan ubawi annaiktine ngekeki tempat ingsun gum ing alladzina amanu wa amilus sholihat. Manane nunazziluhum utawa nunazzilahum tegese ngekeki tempat ingsun utawa nunzilahum tegese maringi tempat ingsun gum ing alladzina amanu wa fi qiraatin bil musallasah kelawan titik telu. Lanu sawiyan nahum mboten lanu bawi anahum tapi napa lanu sawiyan nahum bil musalasati kelan titik telu bak danuni sausen non mboten bak tapi napa sa minat sawa sangka masdar sawa mana ilqa mah tegese nggon mungkin nawata diyatuhu ila ghurafani bi khatfifi nak mbok waca lanu sawiyan nahum te tak diai lafat lanu sawiyan nahum ila ghurafan maring makmul kang rupa lafat ghurafan ku makmul dadi nasak khafid atau dadi maf'ul baiku bi hadfi fi lan buang fi. Wong sing iman lan nglakoni ngamal soleh pasti tak sediakan minal jannati saking swarga. Maknane tak sediakno ghurafan ing pira-pira kamar utawa ing dalem pira-pira kamar. Tajri kang lumaku min tahtiha saking ngisore jannah apa lan haru pira-pira mata air utawa pira-pira sungai utawa pira-pira kali. Khalidina khali langgeng kabeh fiya ing dalam jannah muqaddarinal khulud tegese langgeng dikira-kira ana langgenge fiha ing dalam jannah nikmah iku bagus banget utawa nikmah iku bejo banget apa ajrul amilina apa opae wong sing lakoni kaapian hadal ajru tegese utawi ikilah amilina nikmah ajrul amilina ya hadal ajru tegese ikilah opah rupane swarga. Hadal ajru tawi ikilah opah. Nikmah iku bagus banget apa ajrul amilina apa opahe wong sing nglakoni kaapian. Hadal ajru tawi ikilah opah. Wong-wong iman iki sapa? Hum alladzina sabaru. Nah, Qur'ane namung alladzina sabaru. Terus muqaddar mutadae hum. Utawi wong sing mukmin iku alladzina sabaru iku wong sing sabar. Sabar ala adal musyrikina ing atase oleh nglarakno wong musyrik. Nglaranine wong musyrik. Wal hijrati lan sabar nglakoni hijrah li idhari dini krana ngetokno aku. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladzina yatawakkaluna padha tawakal sapa ladina fayarzuquhum. Monggo ngresgeni sapa wa taala guming alladzina amanu min haitsu la yahtasibuna. Saking sekirane ora padha ngira sapa alladzina sabaru, mesti mereka untuk ganjaran untuk rezeki sing enggak pernah mereka kira-kira. Wa ka'ayyim min dabbatin la tahmilu rizqaha. Kalau terang yang menyangkut hijrah, menyangkut. Terus ngeten nggih, min Kanjeng Nabi dados nabi ini kan umur 40 tahun dari suku Quraisy. Ya, pokoknya Kanjeng Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Nawaf mana? Kanjeng Nabi karena dari suku terpandang sehingga beliau gak disakiti, tapi sahabat-sahabatnya disakiti. Ini ku awalus syahidin fil Islam niku Yasir, jadi Ammar bin Yasir dan Ammar bin Yasir. Terus Yasir niku dibujuk jenenge Sumayyah. Jadi awalus syuhadail Islam niku Yasir kalian Sumayyah niku bapak ibu di sinten? Ammar, bapak ibu di sinten? Ammar. Ammar itu geger ini ku
bekas luka bakar. Wong kafir nak nyiksa kurang ajar ini. Damel bara api, ya damel bara api. Terus kon mateni mbek glundung-glundunge Ammar, kurang ajar. Dadi Ammar kon glundung-glundung kon mateni napa? Bara napa? Api. Jadi sak awak itu sekujur tubuh niku Ammar napa? Bekas napa luka bakar. Sing Bilal disiksa diberi watu Umayyah niku masyhur. Wiridan akad-akad. Tapi nasibnya Bilal ya bejo, mereka populer. Rata-rata kiai santri itu roh nak ceritanya Bilal, tapi nak ceritanya Ammar gak pati roh. Terus luwe populer ceritanya Bilal. Sebetulnya penyiksaan Bilal sama Ammar itu masih ngeri situ. Ammar itu selain disiksa, bapak ibunya itu meninggal. Sehingga terus Bilal ini singkat cerita dituku Abu Bakar, terus dimerdekakan, terus jadi muadzin Rasulullah. Sehingga angger muadzin orang Jawa dengan nyebut Bilal sapa? Napa Bilal? Nah, ini kalau tak cerita mungkin toleransi antar umat beragama. Mungkin ini nyata. Walhasil singkat cerita para sahabat itu Nabi disuruh hijrah. Mereka tentu menyoal, ya Rasulullah, kenapa engkau menyuruh hijrah? Kamu sendiri tidak hijrah. Nabi jawab, amma ana fafi manaatin min qaumi. Kalau saya akan dilindungi keluarga-keluarga saya. Tentu dalam konteks ini saat itu keluarga Nabi itu masih dalam keadaan kafir. Keadaan kafir, tapi karena ada asobiyah sama-sama suku Quraisy, Nabi aman. Ya, Nabi aman karena ada toleransi sama-sama suku Quraisy. Tapi nak sahabatnya Nabi disiksa. Jadi sahabat disiksa mergo anut Nabi, tapi Nabi dhewe tidak disiksa. Mergo fi manaatin min qaumi dalam lindungan kaum Nabi karena sama-sama suku Nabi. Pon sama niru, ora usah dadi sekuler, ora usah dadi liberal, tapi ora usah dadi wong bodho. Kok pangeran iku duwe kesenengan duwe budi. Wong kita iku ra roh, pokoke roh iku pokoke pangeran gadah sunnah. Damel dunya iku paradok. Paradok ku paradok. Kadang wong kelar ning masjid, sregep itikam kok dia anak dadi TKW. Duit kok dadi TKW rodok maksiat, rodok ninggal bojo mergo melok ning Arab. Dinggo sarana ibadah. Nabi Musa itu calon nabi, sing rumah tu ora kiai, ora wong ora Muhammadiyah. Sing rumah tu Anjing Nabi itu calon nabi Sayyidul Khalqi. Iku kelahiran iku ora ono wong Muhammadiyah nyumbang. Sing nyumbang malah Lahab. Wong roh kabeh sing nyumbang kanthi Nabi lahir so. Abu Lahab. Abu Lahab duwe pembantu paling cakap jenenge Suwaibah. Iku dimerdekakno mergo ngrumat kelahirane Kanjeng. Iku pangeran. Ya ora usah takok kena opo wis pokoke ngono pangeran. Dadi donya iku ambek pangeran digawe parah. Pangeran ora tau salah, mus pinter. Artinya pinter iku aku iso wae gawe barang apik ning nggon elek. Gawe barang elek ning nggon apik. Tapi manusa dalam hal ini ora oleh niru pangeran. Mergo ora iso mesti. Mane jare Imam Nawawi ning kitab-kitab niku. Barang apik ku dawa ora apik, elek ku dawa elek. Ya ora usah takok pangeran, nek pangeran iso ngelola, nek wong fikih ora iso. Mulane ora usah takok. Paham? Pangeran gak ada sunnah. Fir'aun niku Nabi Musa di rumah sinten. Asiyah iku ora salihah wong sing rumah sinten. Fir'aun, Asiyah iku anak sinten. Apa bojone sinten? Fir'aun. Ana bojone Nabi gak bener, iku bojone Nabi Lot ambek Nabi Nuh. Ana bojone Fir'aun bener, iku Siti sinten? Asiyah. Iku dunya Pak. Saiki wong anti ilmu. Ora bojone kiai beling gawe, ora anak kiai beling gawe. Lah kan anak-anak Nabi ra terima anak kiai. Ya kok beling padahal anake Nabi menawa anak kiai musala tambah biasa ngono. Enteng to. Nabi ora sing beling kok meneh anake kiai apa? Bedane beling dhisik ora ana geng motor ngono. Lane wong ora usah bakas berlebihan kados toleransi antar umat beragama. Pangeran awake ngersakno. Ya terjadi. Nak wae toleransi ya toleransi, wae tukaran ya tukaran. Kowe nak pangeran ngersakno iku gak ada yang mukhalif. Gak ada yang napa?
Mohon kalau tak cerita. Ini mungkin cerita ini nggak populer, tapi saya pastikan ini ada di kitab-kitab tarikh. Ketika keputusan orang-orang kafir Quraisy, Rasulullah diimbargo nggak boleh berdagang dan nggak boleh ada kiriman makanan. Akhirnya Rasulullah itu diasingkan, tenggine Aqabatu Mina, tenggine gunung teng pinggiran Mina. Nggak ada orang yang boleh mengirim makanan atau jual beli makanan dari kelompok Kanjeng Nabi. Itu sing baturi niku Sayyid Abbas zaman itu tesih kafir. Sinten? Sayyid Abbas. Abbas bin Abdul Muthalib dulure Sayyid sinten? Abdul. Niku tesih kafir. Baturi Nabi. Padahal Nabi di embargo mergi iman. Hasyim sinten Abbas dereng iman nglindungi ponakane. Mereka podo-podo Quraisy. Lha iku pangeran. Itu pangeran itu damel paradok teng donya. Niku Kanjeng Nabi hijrah niku dibaturi Abu Bakar. Penunjuk jalane Abdullah bin Uraiqit. Pas niku ge dereng iman. Jadi iku pangeran. Tapi ora usah dadi dalile wong liberal. Wong liberal ora iso ngaji. Terus dianggap ini bukti toleransi antar madhab. Ora iku ora bukti toleransi. Yus pokoke nek pangeran ngersakno wae ngono ya. Kowe ora usah kakean teori akal. Kita iman pokoke wae nek pangeran ngersakno ya delalah. Delalah ngono. Karena Sayyid Abbas melakukan itu bukan kepentingan agama, ya kepentingan toleransi. Kode ini delok Kanjeng Nabi. Ponakanku ketoke ora rai bodoh ni. Ketoke bener. Tapi dia ora iman, pokoke ketoke bener. Fir'aun yang ngono, delok Nabi Musa itu kabeh bayi Bani Israel kudu dipateni. Bareng ora Nabi Musa ku dene seneng. Ora mbok pateni, pokoke seneng. Lah iku pengiran ora usah alasan. Delalah Fir'aun iku seneng. Nanti disebut qurratu ainil li walak la taqsul. Jadi ketika Fir'aun roh Nabi Musa itu hilang semangat mateni sinten Nabi Musa. Wa qurratu ainil li. Mulane cara kula dadi wong Islam sakniki ini wayahe iman sing tenanan. Pokoke ora usah nyoal dunya, angger wayahe iku ya wis terjadi semono. Ya angger wayahe wis disebut walaula ajalum musamma kabeh ngenteni wayahe. Nek ora wayahe diwayahe wayahe. Mun kula tak cerita. Roh Nabi Musa itu seneng Firaun. Walhasil sing kadira dipek anak. Bareng dipek anak iku sing rodok salah cara ora Nabi ku Nabi Musa. Ngora Nabi. Nabi Musa mulai cilik wis beli. Dia ngerti digendong Firaun iku jambute iku ditarik. Ditarik nganti mek roto. Pokoke nakal. Terus Firaun curiga dasar bayi Bani Israel. Sesuai mantap Firaun. Jangan-jangan sengaja. Jangan-jangan itu terus masyhur ning tarik. Terus dibantah be Asia wong caci cilik ku ya ora apa-apa. Paling nyongkone mainan jigotem dadi ora. Ora sabok terus nomus berarti Firaun dijibgo terus ngono kok dadi fitnah. Dadi apa? Fitnah. Wis biasa wae nek wong Arab ya. Mesir Arab yo. Aja terus kira jinggoten dalile moh koyo ya ora usah ngono dadi fitnah. Wis biasa wae urip ora usah berlebihan. Biasa wae jenggoten ya sunat, sira jenggoten wis ben ora wajib, mun ora usah napa? Ora usah napa? Berlebihan. Hasil terus dites. Yo ora pancen dasar Bani Israel terus dites masyhur ana jamroh. Jamroh niku arang yang membara ambek apel. Nabi Musa bareng dites, sajane kepen marani apel, dhek wis beli wis ngerti. Wis cerdas wis. Sampai pangeran dikon marani bara api terus dilek terus diakibat late niku alsak menapa pelo akhirnya Firaun ras do mati oh iya berarti ora iso mikir wong apa kok ambek apel milih umpama milih apel mati dene oh berarti pas jabak aku sengaja wis pinter iso bedano apel apa iku pangeran. Di pangeran itu nak apa nyelamat kekasih, kadang itu ya kon mangan. Oh, lane wahlul uqdatam min lisani. Gusti kula nyuwun lesan kula sing pelak ini dengan dandani. Mergo akibat sangka nate nyokot napa. Tapi pangeran yo ora dadani. Nabi Musa mati sepuh yo alsa.
Sehingga dia jadi nabi, mulane nabi butuh jubir mau Nabi Musa. Akhirnya tuh ya Allah, saya ini nabi harus menjelaskan ayat-ayat jenengan, tapi kula pelo terus syaratnya ku piye? Jadi ono nabi pelo yo. Mulane zaman akhir ada wong pelo dianggap wali yo ono sanate. Jadi ono wali kok jarene pelo, bawa bener jemaah. Ya akhirnya rezekinya bener. Kalau kon yakin yo ora gelem, kon nentang yo mboten gelem. Pokoke ngono iku ono sejak kalau muni yo ngono ala wali, muni ora kok nang wali so enak komen. Cara wis budi Gus, ono sejarah ngono wis ora usah. Alhasil Nabi Musa ngajukan pangeran wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iyan apa rida. Wa akhi Harun Gusti dulur kula Harun afsahu minni lisanan. Lisane luwih fasih. Mulane fa arsilhu ma'iyan jenengan kudu dadekno dadi nabi ben dadi pendamping. Kira Nabi Harun diangkat dadi nabi. Tapi mau dadi jubir. Jadi Nabi Musa nak menyampaikan apa-apa itu yang menyampaikan Nabi sinten? Iku pangeran. Yes, ketika pertama jadi nabi wis bar merantau teng Madian macam-macam. Ngandani Firaun. Firaun komentare iki. Alam nurabbika fina walidan. Oke asing tak rumah kecil wala bistafina min umurika nopo sini. Saurip-uripmu tak rumah taku. Kok saiki ngandani. Iku pangeran. Jadi kathah tiang-tiang pilihane Allah sing cara zahir dirumat wong kafir. Kaya sinten Nabi Musa ambek cilike Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kira usah dadi liberal terus darani duwe wong kafir dipanuk Islam halal, goblok. Mergo kanggo kowe iku bisa disifati duwe wong kafir, tapi nek Allah ora iso. Saiki donyane Firaun wae sapa? Allah, donyane Abu Lahab wae sapa? Allah. Ketika Allah menghalalkan tidak punya akibat fikih karena perasaannya Allah iku ya waeku. Tapi nak kowe mangan proposal ke wong kafir. Nah, paham kita maksudnya? Nanti ora usah kecangkeman jadi liberal beda. Allah itu tidak bisa digugat. Ketika Allah dadekno Firaun duwe donya, donyane Allah. Sehingga saiki istilah hakikate Musa dibiayai duwe Allah apa duwe Firaun? Duwe Allah. Nabi Muhammad cilike di rumah Abu Lahab duwe Allah ta duwe Allah? Duwe Allah. Ini masalah-masalah sing beda sunnatullah dengan hukum fikih. Enggak apa-apa beda, memang ada hukum, ada sunnah. Hukum ya hukum. Kulo niku sering nyerontokno ngoten teng kene santri-santri sing ngaji kula ngaji fikih. Pangeran kadung pinter ya pinter selawase ya ora ono entake pinter. Dadi ora usah mbok dalam hal-hal sing dadi khase pangeran. Kau walahul kibriya uf samawati wal ardi. Allah zat sing oleh takabur dhewe liyane ora oleh. Saiki sampean disokka. Misale nopo sing terkenal niku sing ditandur wong desa-desa. Sere ta nopo sing tinggi pewangi. Pandan wangi. Pandan wangi utawi melati. Iku bibite mbok cublesno ning gone tlepong. Tlepong baru. Tetep pandan wangi yo. Wangi. Kowe nandur melati ning peceran yo tetep. Kowe iso ngelola peceran dadi wangi. Nah pangeran yo. Ya iso. Artinya enggak masalah bagi pangeran misalnya nyuwun sewu cara zahir Nabi Ibrahim ana iso. Anake Azar cara zahir kafir. Ora usah kok iso wong kafir dia anak nabi. Lah pangeran iso gawe pandan wangi, gawe melati ditandur ning tletong. Tapi nak kowe dadi hukum fikih ora oleh tetep hukumin najis. Iki serban kan nek tletong. Kudu hukumin najis kira iso pangeran iso ngelola. Ora iso. Jadi masalah-masalah sing kita ini tidak pernah tahu. Hikmahnya apa kita tidak pernah tahu pokoknya. Mengenai kulon bolak-balik istikharah tentang pangeran, kadang jawabannya gimana? Hak jadi kiai, pokoknya itu. Ya kudu ngene iki. Kumpul merah bener-bener, rodok bener setengah nopo. Karena itu yang menjadi seni ibro. Saiki sampean tak udah ya wedhus utawi sapi perah. Niku nglahirno susu. Niku pangeran yang gawe contoh wa innalakum fil an'ami la'ibra. Nusqikum mimma fi butunihi min baini farsi wa dami. Allah itu membuat satu perumpamaan di mana ada sapi perah atau pedus susu. Niku ora nglahirno susu putih. Tapi susu dikelola Allah min baini farsin antarane tletong wa damin. Tapi Allah iso ngelola min baini farsi wa damin
labanan khalisan sa'ighal lisyari. Ngene kiai kudu ngumpul wong akeh, baru kayak ketemu santri-santri ra jelas, ono santri jelas, ra jelas. Kulo di santri mulai anak kiai, putu kiai gede sampai putu preman, wong ra jelas, setengah jelas. Sing seneng kulo yang mulai kiai wong alim, wong bento, wong preman, wong tobat, wong iseng. Mungkin ono wong koreksi bareng, wong hasud macam-macam. Tapi itu enggak apa-apa. Kalau dalam teori kebenaran enggak apa-apa. Kebenaran akan muncul mimbeni farsin. Badamin apa mimbeni farsin? Antara apa? Kotoran, wadamin, darah. Padahal kotoran itu hukumnya najis, darah hukumnya najis. Tapi Allah bisa ngelola akhirnya labanan khalison, susu sing bersih, sing sa'ighal lisyari. Lah manusa apa iso? Pertanyaannya manusa iso? Iso. Tapi Allah iso. Ini kira usah protes nah, Nabi Muhammad atau di rumah Abu Lahab, Nabi Musa atau di rumah. Kowe ora usah terus dadi liberal. Nah, ono anakku tak titipno pendeta kafir tenan. Oh, tak titipno lulute bahaya tenan ngawur sembrono. Jadi makanya ini ada sunnatullah, ada hukum. Paham sih? Tapi kira usah terus dadi Islam ekstrim. Ora mungkin kumpul wong elek mesti dadi elek. Kowe anti sejarah. Anti apa? Nah, tapi kowe nak ngono anakku kumpul wong elek ra apa-apa. Yo dadi elek tenan. Kowe anti ilmu rumus. Wong ku mesti anut kancane. Terus piye Gus? Ya piye biasa wae. Ya anak di rumah, di bojo di rumah. Kok nak minggat barno. Ora guys kangen ya diparani. Nek kangen ya ora usah. Biasa wae. Ya gua biasa ngomong ngono gitu. Kan lagi mangkal be aku, nak minggat-minggat. Jadi macem. Ojo kok mangkal ngempet itu gak baik. Aku yang ngono nak kangen tak jemput, nak ora ya ora usah. Biasa. Nyatanya keluarga gue ya piye-piye, dan bojoku sering ngomong. Nah bojoku kan ora malah, ojo minggat to. Ora oleh wong kok tentang tradisine wong mangkel itu ya kesunatane gitu. Wong mangkel ora oleh napa. Iku jadi sampean ben ngerti. Oke, menurut terangno. Sehingga ada hukum pada akhirnya ada khususiyah. Apa yang dilakukan Allah, kita kadang tidak boleh ikut. Misalnya sifat takabur, secara umum kan ada takhallaku bi akhlaqillah. Kowe gawe akhlak kaya akhlake Allah. Kecuali ada beberapa hal termasuk akhlaknya Allah yang kayak takabur, itu hanya khusus la yusalu amma yafalu, hanya khusus. Mulane masyhur kula nate roh teng kitab Qum karangan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gawe fikih. Sret yang marang fikih sekian. Terus dia ini udah janggal. Tapi iki aja ora fikih Nabi, iki fikihku. Nak Nabi ya barno. Alasannya dia ini fa'inna alin nabi khoso iso karena nabi punya sekian hukum khusus. Nah repotnya nabi itu dinut sahabat dalam hal fikih khusus. Tapi nak kowe ora iso ya anut fikih manusa ketemu manusa. Jadi kita anut nabi sing iso kita anut. Makanya disebut sing ora khususi ya, sing ora napa? Sing ora khususi. Makanya ada ulama mengatakan qaulun nabi sama fi'lun nabi muqaddam qaul. Mergo fi'lun nabi kadang khusus. Ya, kalau nabi menghentikan kan berarti untuk umum, tapi kalau perilaku kadang untuk khusus. Itu masyhur. Sekarang sama tak bedai. Kalau sampean sholat itu wajib gak roh jumlah rakaat? Harus ada kepastian. Kalau naku sholli fardhu apa 2 rakaat harus 2 rakaat. Kalau 6 rakaat harus 6 rakaat, harus jelas aturannya. Tapi Abu Dzar nak sholat itu ora tau ora rakaat. Dia nak sholat. Lah ketemu tabiin takali. Ya Abu Dzar, tadri kam sholat, wa tadri ila kam rakaat anta. La adri. Karo, engkau Abu Dzar khusyuk. Dhisik Nabi pokoke darani nak salat wae, malah aku salat. Enggak agar wae kepen salam ya salam, nek kepen salam ya salat. Tapi kita ora iso. Kenapa? Tadri kam salat, wa tadri kam rakaat. Ladri. Ya ngono ku rasa salat jare fikih Nabi, ngono ku rasa. Tapi walakin nang wayatri, tapi Allah iku pirsa. Lah sing biji kan Allah aku kowe. Kacau. Kalau kita tidak boleh, sholat harus dipotong-potong. Harus masna per 2. Sehingga kaifiyah sholat malam masna itu lebih fasih, lebih meyakinkan sholatul laili nopo masna. Sehingga kita mutus per 2 rakaat. Tapi Nabi juga pernah sholat 9 rakaat tanpa dipisah dengan tasyahud. Langsung. Pernah.
Karena kita yakin tasawuf awal itu sunat, sama nak ngaji fikih. Tasawuf awal sunat wajib. Andai kan sholat duhur tanpa tasawuf awal sah pas sah. Sah. Jika sing terawih 4 rakaat tanpa tasawuf itu coba arani batal. Goblok ya arani batal. Berarti kira tahu ngaji Fathul Wahab. Paham ya? Namun sah, sentimenem gak terima Sofia mesti. Tapi nak menira sah, goblok. Jelas fikih darani sah tasawuf awal itu sunat. Nah, terus piye Gus? Ya rasa komentar susah ya apa itu. Bar terawih terus ngopi lho apa komen. Kurang penggawe napa. Tapi Abu Bakar nak salat ngono, salat terus. Dia niatnya piye? Salat itu harus ada paket kan. Dari Imam Syafi'i kan salat kudu niat, ana rakaat muni rakaat, ana rakaat niat papat kok loro rasa mergo niat perilaku ra padha. Imam itu yang cerita Imam Syafi'i, gawe fakta ngono. Bariku muni, tapi ojo darane wong ya rasa. Abu Bakar nak salat iku surah terus rara rokaat itu nih la adri jadi walakin Allah ayati aku ya rara tapi Allah makanya ketika bayinya Musa di rumah Fir'aun ora iso dadi hukum fikih nak ngono oleh bayi dititipno wong kafir neraka paham ya tapi kalau terus akhir titipno wong kafir mesti kafir lah Nabi Musa. Terus ngapain? Ya orang alim meneng ae lho. Sing ngomong kowe fatwa iku sapa? Aku kecangkeman. Orang alim bisa gerokokan ngalor gitu. Terus engko milih partai sing bayar akbar. Engko nanti hisab pangeran nak maklumi. Kula awam Gusti mboten ngerti. Pangeran ayo maklumi. Pangeran Rahman apa? Rahim. Kula untuk duwe ge bedak ngoten Gusti jenengan maklumi. Engko insyaallah ra disepuro. Timbang ngomong ilmu akhirnya malah nyasar ra jelas. Juntrungan. Oke, akhirnya sahabat hijrah tapi Nabi enggak. Karena Nabi itu tidak boleh hijrah dengan perhitungan. Jadi yang kata Imam Ghazali, Nabi itu beda dengan kita. Seorang Nabi itu tidak boleh menentukan sesuatu dengan perhitungan akal. Tadi kan orang Islam di Mekah tidak aman. Boleh orang Islam di perhitungan akal. Kalau nggak aman ya pindah. Maka hijrah ke Habasyah. Kemudian kelimatnya hijrah dia ke Madinah. Tapi Nabi nggak boleh. Lah kamu kok nggak hijrah Nabi? Inilah Umar. Aku untuk perintahnya alasannya menurut Nabi itu nggak boleh pakai alasan akal. Mergo aku di perintah. Tapi jenengan teng mriki kan gak dikonco. Mbok aku ora oleh hijrah ngurung di perintah. Masyhur sampai beberapa bulan Nabi rawat teng dalamnya Abu Bakar. Cerita tentang Abu Bakar aku saiki diperintah hijrah. Jadi Nabi nggak boleh pakai perhitungan akal, nggak boleh, itu termasuk khususiyah Nabi. Nggak boleh pakai perhitungan akal. Tapi kalau sahabat boleh. Lah makanya ini kan masalah-masalah yang kita tidak segampang ini ngomong sunnah Rasul karena Nabi itu nggak boleh punya perhitungan. Misalnya Nabi ramangan sesuk nganti esuk neh, poso wisol. Sahabat itu dilarang lah tuwasiluka jogeman poso wisol. Cari sahabat yang masuk akal, wong kok ramangan esuk nganti esuk meneh kan lemes. Tapi Nabi itu poso wisol. Takoi sahabat, innaka tuwasilu ya Rasulullah. Tapi jenengan sering poso wisol. Lah terus piye? Ya kula ape niru wisol aja to. Gitu yut imuni wa eskine robbi. Aku ora tau krasa lesu krasa mangan, aku diurusi pengira. Iya gitu aja. Itu dari sekian sunah Rasul kita tahu, mulane ngaji sing khatam. Kok aja munamuni sithik-sithik sunah Rasul, ono sunah Rasul kira kena tiru mergo khusus. Coba Nabi poso wisol apa ndak wisol? Kalau sahabatnya wisol dilarang. Maka Nabi itu enggak boleh pakai akal. Mulane masyhur Nabi digojlok sahabat. Tapi piye Nabi ora kena digojlok. Nabi ku titahe mun ngeri tenan, titahe Nabi ku cara wong salah paham wis kaya pangeran. Mulane Nabi berkali-kali nunjukno nek dekne ora pangeran. Misalnya ngeten contoh gampang. Nabi ku pas mayoran ngeten. Wong sahabat. Cung jupukno dira-dira sikil wedhus ngarep. Nggih, dikakno sitok. Ya pak kowe mus. Jupukno nang guruhen, pak cung. Jupukno nang cung. Ya Rasulullah sikile wedhus sing ngarep ae mok loro. Mentek. Jupukno nang. Terus jare Nabi, umpama kowe muni nggih, iku pangeran akan wujudno sikil iku sampai aku berhenti muni jupukno. Mesti interupsiku dituruti langit. Karena Nabi itu manjat cerminan dari kehendak Allah. Semua Nabi adalah ruhullah wa kalimatuh. Tidak hanya Nabi Isa, semua Nabi adalah ruhullah
Artinya kalau Nabi muni cung jupukno sikil, kok kowe mungkin sing dikongkon muni yo ono sikil wedhus terus senajan to sikile wedhus mau papat. Kok kowe muni yo sampai 6 sampai 8 yo rantai. Mergo Allah iso kun fayakun. Yang enggak ada pun bisa diadakan oleh Allah. Makanya Nabi berkali-kali nunjukno aku iso ngene iki mergo kersane Allah ora kok mergo aku ndek kekuatan kaya pangeran. Mulane ketika Nabi misalnya ana Burma perang Khandaq do lesu terus Jabir gawe pakanan sak terus saniki sak gendok. Ya ahlal Khandaq inna Jabiran sona alakum to aman fahalum kowe Jabir ngekeki panganan kuwe rono kabeh iku sak gendok. Terus kondo bojone Jabir ojo angkat sing angkat aku. Nek Nabi disebut cung mangan sak wareke. Lah lah sak wareke muni nggih. Lho iku dipangan rantek mergo katanggihe Nabi udah dititah. Buburke aja entek nak rong sahabatku. Wah, ya anut bubure sampeyan. Batok. Banyu sangka drijine Nabi, kabeh sahabat iso wudu. Kabeh anu terus tirakat. Poso setahun ben iso ngono. Mati ke, iso wae malam mlebu neraka. Wong kok ambisi nyaingi kekasih Allah. Dianggap ambisi yang enggak pada tempatnya. Itu Nabi. Jadi Nabi itu punya kekuatan seperti itu. Dan dia enggak boleh mikir banyak. Nabi kekasih pangeran tak mikir. Mulane kaya Maryam anna lagi hada ya qolat dua. Jadi ya cara berpikir seperti itu. Mulane jare Nabi umpama kowe muni iya, Allah ape gawe sikil wedhus terus sampai aku ora muni jupukno. Paham, ini masalah-masalah yang perlu kula terangno. Dadi mulane terus Nabi saking keramate mukjizate ngene iku kuwatir disangka pangeran. Sehingga dekne ngetokno nama manusa. Nabi nak dawuh di depan umum, sering di depan umum nunjukno nak beliau basaria. Terus oleh ulama disebut al-a'rad al-basariyah. Nabi punya sisi kemanusiaan. Nabi Isa riyen nyon sewu alpa tidak mensyariatkan itu secara massal sehingga umatnya nganggep ini pangeran. Mergo wong wis mati disebut Nabi Isa urip. Lho iku nek ana pangeran kan gak iso. Wong wis mati kok disebut urip. Iku kan sifate pangeran. Tahu menyangka iku. Padahal jare Sayyidina Umar, nak Isa keramat wong mati iso disebul terus urip. Niku jek semen ya Rasulullah. Piye-piye wae jasate jek utuh, jasate. Tapi jenengan sampil wedhus sing dikekno wong Yahudi ya sing diracun pas sampe jenengan dahar, sampil wedhus iku matur ya Rasulullah, inni masmum, aku iki sampel sing wis diracun. Fala takul ning kok mangan. Yo keramat jenengan nak utawa urip ku akeh tunggal iki wis sikil. Tok. Piye iki jajal kanjeng Nabi. Mergo di depan Nabi semua makhluk itu kayak sowan pangeran karena Nabi kekasih pangeran. Sampel wedhus iso ngomong. Terus kabeh niru Nabi. Pengen muka safa, nanti mati. Ya, raus, samuan raus hati rakat kepengen keramat, malah ora rido, wong kok penyanyi kekasih. Cara wong itu kasihku sitok wae kok tambahi gue barang malah apa. Sing kepengen koyo nabi lho ya, tapi nek kepengen wali-wali sing jek seneng duwe, sing enteng-enteng iku wis gampang lah. Sing amatir-amatir itu terus. Jadi nabi ku nyen ra oleh mikir. Pokoknya kabeh kudu wahyu. Hijrah itu secara strategi, Nabi harus hijrah. Tapi Nabi sendiri tidak ikut. Ketika ditanya sahabat, kenapa engkau enggak ngikut? Karena saya ada diperintah. Jadi bukti nak Nabi kekasih Allah sampai ngoten. Barang sing makdum, sing ra ono lah. Nak Nabi ngendikan kok dadi titah. Wis dadi titah tenan. Masyhur delok nang mukjizat-mukjizat kanjeng Nabi mosok. Napa? Napa jenenge zira usatin cara mriki napa sampil gitu. Sampil wedhus iso. Banyu nggih ngoten. Niku sahabat sak masjid krungu kabeh ketika Nabi bikin mimbar baru terus mimbar yang lama mau enggak dipakai. Iku terus lagu aninun ka anin. Nangis. Sahabat roh. Sampai Nabi didem-demno terus dipakai sandaran tetap dipakai. Gunakno lah terus saniki asal dipasang. Karena itu tadi ning kersane Allah iku kaya napa? Hewan-hewan apa benda-benda mati iso. Lah Nabi ku kekasih Allah. Diberi kemampuan itu. Masyhur. Apa itu nenggone napa? Nenggone tiba diterang. Ada hewan dop, ada bakor, ada apa lapor ke Nabi.
Jadi ono sapi, unta lapor ya Rasulullah. Saya ini dipekerjakan orang itu melebihi jam kerja saya. Majikannya diceluk, sapimu lapor aku. Jadi kan kerja nong ini lapor roh. Lah kodo aku sapimu. Ya apa di rumah dong? Sapi tak ngajaran kok perso. Sapimu sih. Iya gitu. Majikannya akhirnya ngerti. Berarti sapi mulan mau sopan kan jenah. Terus rakyat makanya ini benulane sampean ngaji. Sunah Rasul ya sunah Rasul, tapi kita kabeh ora ukurane. Ana sing khosoes. Sing kita gak mungkin iki. Mulane kita takoki saiki. Mulane hukum mbek sejarah iku beda. Nabi Musa di rumah Firaun. Wes ngono tok sejarah. Tapi kira usah ge hukum nak ngono wong Islam oleh bayi Islam oleh di rumah wong kafir tenan. Paham ya, jadi hukum ya hukum, sejarah ya sejarah untuk maksud itu. Ya angel tenan ngaji wae tenan. Ora rasa kecangkeman, orang alim wis menang. Kene sing alim wae ngomong mikir, kono sing alim ngomong plang. Bingung mau ngrasa orang saiki. Ngomong kok komen to, rusak. Jadi paham ya, ciri khas Nabi itu sulit diduga. Tetapi kita itu nak wis maca kitab kata, terus ngerti sunatullah kata, ngerti. Pangeran itu iso gawe pandan wangi tetap wangi, senajan to ditandur ning peceren sing bau. Mergo pangeran tetap iso mengelola. Tapi kowe tetep darani ra oleh barang suci tak kok najis, mesti dadi najis cara fikih. Tapi cara pangeran yo ben ngono, pangeran iso. Lah kowe cara fikih yo tetep ngene kene ra iso. Paham tak maksudnya? Ya ngono, ila yaumil qiyamah hukum ngono. Ane pangerane angger ditakoki ya wis wae. Jare Syekh Nawawi Banten pas ngarang tafsir Munir, inna wa yahkumu ma yurid. Nah, Allah gawe hukum terserah sing dikersakno. Ora usah takokno 5 kenapa yo wis pokoke pangeran ngendikan ngono yo. Wis terserah wong pangeran sing ngersakno. Ora usah takokno apa 5 kenapa? Karena pangeran iso mbuktekno misale barang najis dikelola pangeran iso suci. Iku mau misalnya ke darani pandan wangi ditandurin peceran itu daunnya suci apa najis? Suci. Saiki kowe mangan pitik halal ta haram? Pitik lah ayam halal. Saiki daging pitik materine apa? Mangan apa cek pitik? Cacing dipangan, kodok batang dipangan, kotoran manusia dipangan. Terus yang jadi daging itu materinya dari apa? Gak jawab Pak, yang bebas model yang kodok. Saiki mangan pitik materine ra kok batang. Tapi pangeran iso ngelola, iso mbuktekno. Batang kodok dipangan pitik, mbok piye pangeran oleh ngelola jadi daging pitik seger. Wis ngono nasibe apik diarani halal ya to. Padahal nek langsung mangan kodok haram ya gampang kodoke cekel pakakno pitik. Mulane kadang-kadang jek ana do rai suweke kan akeh mangan suweke langsung mau. Ya wis suwekene dipakakno. Ayam, engko ayame dipangan. Lha saiki ana ambune kodok to. Ya serang. Iku pangeran ketok pangeran, kabeh iso diatur pangeran. Mulane yahkumu mayurid. Ora kok sesuai maslahat para maslahat, pokoke wa yahkumu mayurid. Allah iku memberi hukum terserah sing dikersakno. Iku masalah-masalah sing takhiru fi uqulul ulama. Akale ulama nek ngadepi hukum ngono niku bingung. Akhirnya mau samina wa ta. Ya sudah kalau kita agak paham wis pokoke samina wa ta. Ora usah takok. Kok repot. Ya kados ngaji ke sore mau nama ahlakal ladina min qablikum ya kasratu masailihim wakhtilafahum ala anbiya'i. Nanti do rusak kok kakean. Cangkem. Akhirnya dadi bodho mau kalau ngaji sore mau. Kenapa dalam hukum Islam warisan lelaki sama perempuan kok beda? Lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dengan perempuan? Bener ke Jawa Timur. Pakar kok goblok. Mana wedok kok ora bedane. Wong alat kelamine wis beda kok ora bedane. Ngono kok dadi narasumber. Bubar seminar ning Jawa Timur. Mergo dianggap sing takok ngono iku profesor goblok, dokter goblok. Ndekne karepe kan kampanye kesamaan gender. Hukum Islam seperti ini harus kita lawan. Ini diskriminasi. Sekarang usul emansipasi wanita lelaki dan perempuan harus sama. Hukum Islam lelaki dapat 2, perempuan dapat 1. Apa bedanya lelaki dan perempuan? Soalnya ke Jawa Timur betul.
Ini goblok Gus. Masa ada laki sama perempuan dia tidak tahu bedanya? Kalau yang gampang saja nggak tahu, apalagi yang sulit. Oh laki sama perempuan wajib kalau kelamin wes. Betul kok ini bedanya wes orang. Saya takut apa bedanya laki dan ya oknum tapi ora kok semua pakar. Tapi kebetulan yang diundang termasuk itu. Dokter, profesor urusan gender, jadi seneng deh urusan ngono itu seneng protes, seneng protes maksudnya. Karena kiai kotok-kotok, wah ini bodoh sekali. Malah takut apa bedanya lelaki dan terus keliling zaman konco kula mondok, Gus bapak kula saiki dadi bodoh. Lah kena apa? Kula riyen nyokokku wong kok ngenyek bapak. Kula kan sering duit kula telas terus nelpon bapak. Pak kirimi malih duit. Bapak kula tak. Lha yo cuma menjaluk duit mbok go apa wae. Wong kok ora gunane duit ora bodoh. Kurang ajar. Coklo mondok, bapak kula itu tambah bodoh. Kok anggere ngamuk iku, kok amen yo kiriman duit mbok go apa wae. Lho wong kok ora gunane duit. Iku ora bodoh. Duit sira gunane apa? Yo akeh. Mulane kita dadi bapak-bapak aja geman ngomong ngono ning anak-anak. Bahaya. Iso kita darani apa? Mergo ora gunane duwe. Mestine bahasa lho ke lali to tong wingi tak kirimi ngono. Jadi anak kita sing tersangka lho ke lali. Aja kok takok, duwe mbok apa? Wah ya bodoh. Wong ora gunane. Kasus ngono niku. Jadi paham ya kula suwun nggih pokoke ngaji, pokoke mulane teng usul fikih ada kaidah gini, kula warai usul fikih. Waqi'atu ainin itu tidak menjadi sumber hukum. Yang jadi hukum itu qiyas, bukan waqi'atu ainin. Kalau waqi'atu ainin ya sudah itu dianggap saja sejarah. Ya dianggap saja apa? Sejarah. Karena waqi'atu ainin ya memang kejadiannya seperti itu mau apa. Tapi tidak usah jadi sumber apa? Kayak nanti Nabi Muhammad faktanya nanti di rumah Abu Lahab. Musa tahu di rumah Fir'aun, Asia jadi istrinya Fir'aun. Terus bok fikih berarti boleh perempuan muslimah dinikahi non muslim. Mergo Asia itu muslimah, Fir'aun. Wah, dengkot kafir, terima kafir. Terus kayak fikih. Ono mahasiswi wedok disenengi wong Kristen. Sah, buktinya Asia dirabi. Oh, neraka. Paham ya? Ora oleh tetep kabeh ulama ijma. Nak muslimah ora oleh dirabi wong kafir. Tapi nak muslim iso ana kemungkinan rabi kafir wedok kitabi. Tapi nak wong wedok muslimah ana gak ulama sing darani oleh dirabi wong kafir iso? Enggak ada. Paham ya? Lah soal lah saiki Asia kok dirabi Fir'aun, waqi'atu ainin. Pokoke tawono kejadian ngene, paham ya? Tapi ora usah dadi sumber hukum. Paham? Paham mesti ku awas kowe. Mau kan sing pantes ra paham ndek perkara niku. Sawangane khusuk ngaji terus ora paham di sini wong. Ini masalah paling sulit dalam fikih. Ada waqi'atu ainin, tapi tidak boleh jadi sumber hukum. Kayak tadi, ketika Nabi diembargo di Mina, di Aqabah itu yang nolong Said Abbas. Padahal zaman itu Said Abbas masih belum Islam. Tapi nggak boleh terus jadi hukum. Kalau gitu berarti wong Islam oleh jaluk tulung wong kafir. Berarti oleh pondok ngajono proposal ning politik atau parpol sing Kristen. Nyoro nak bantem. Hukum yo hukum, waqi'atu ainin yo ben waqi'atu. Ini penting kalau terangkan. Terus ini kuwata sidik-sidik muni sunah rasul hukum. Itu butuh analisis ilmu. Jadi kitab usul fikih. Usul fikih itu kitab yang analisis bagaimana cara istimbat, cara nopo ij. Nah, nuruti waqi'atun misalnya tentang contohnya fikih awas gitu nah. Salah paham rokok. Anak tiri, misalnya saya nikahi rondo sebagai anak wedok. Ya kula misalnya nikah rondo itu Mustafa lah sing pantas nikah rondo. Mustafa nikahi rondo, Ruhen ya belum. Kan ya misalnya kita nikahi rondo. Ayu, anaknya ya ayu. Misalnya rondone umur 17 tahun, anaknya umur 18. Kan dicek pantas podo-podo dirabi. Kalau masalah rondo di anak ayu, ibu-ibu ayu di pengalaman kancane bapak. Kontak rapi bapak, guru agama.
Sedene iku seneng perawan umur 20 tahun dilamar. Pas ngelamar iku dipethuk ibu isih. Ibu iku umure kacek sithik 32 luwih ayu. Lho pas methuki mergawe ngelamar bareng luwih ayu. Mugi kalian jenengan otot sepundi. Ibu ya kok sarap ya kok gelem. Akhirnya gak rabi anake rabi. Ibu. Tujuh ono wong sarap ngoten. Sing ora aku sing sarap ya ibuke. Bareng ibuke diprotes itu Pak, iku ape ngelamar aku kok rabi sampean. Nduk kece enom gampang payu. Ya cuma nek mlaku sik. Piye gitu. Padha sarape kan. Ya sampean tak bedheki. Terus rondo sing wis duwe anak wedok. Ruhin rabi rondone ibuke. Terus wis dijima. Bahasane harus vulgar wis dijima. Boleh gak Ruhin tuh ngerabi anak tirinya? Enggak boleh. Itu di Quran diceritakan gini, dan kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Waroba ibukumul lati fi hujurikum. Kamu haram menikahi anak tiri yang serumah dengan kamu. Min nisaikumul lati dakhaltum bihin, dari perempuan yaitu ibu yang sudah kamu jima. Fa illam takunu dakhaltum bihin fala junaha alaih. Nah, tapi semua ulama ijma, anak tiri itu serumah atau tidak serumah, asal ibunya sudah didukhul, anak tirinya haram dikawin. Lalu kenapa di Quran ada kata fi hujurikum, anak tiri yang serumah? Itu waqi'atu ainin. Seringnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan illatul hukmi, bukan pokok hukum. Paham ya? Lah anak muda itu pokok hukum atau gimana? Anak tiri yang haram dikawin itu yang serumah. Jadi kalau anak tadi yang anaknya di Jakarta, sing ibu ning Bantul, berarti Ruhin ya oleh ngerabi ibu ya oleh ngerabi anake. Neraka selawase tambah keriting. Nah ini kan bayangkan ngaji istimbat itu sesulit ini karena ada aturannya di kitab usul fikih. Jadi kok usah kowe malah nganggo mau terjemah tok Quran terus kowe ngomong hukum malah nabrak ndi. Kene sing ngaji usul fikih kitab pirang-pirang kadang cek bingung. Ono ora tau bingung, menyang ora roh ya tapi malah penak ora roh malah pede. Kalau kita nanti debat ngoten, apa sih Pak Bak salahnya kita ini di mana? Aku tak omong, aku mau debat dengan takabur. Uang itu ya Nabi mesti salah, dia salah merah roh. Uang kok bodoh ngantimu. Liane Nabi, uang mesti dia salah. Lagi salah merah roh, malah takut apa salah saya. Berarti dia sombong, uang ora roh. Saya tidak mau debat sama orang sombong. Ya sudah oke, saya salah. Ya sudah, salah ngaji aku lah, apa salah? Sesuatu aku Abu Nawas sahabat itu. Abu Nawas ora iso pidato, tapi dia kon pidato. Pinter. Para hadirin ini ora iso pidato. Kamu orang bodoh atau orang pinter jadi takut. Orang pinter ya sudah, saya tidak mau ngomong sama orang pinter. Ya sudah, Abu Nawas kita orang bodoh. Wah, gak seneng aku ngomong ke aku. Paling tak omongi berapa. Akhirnya separuh, ya sudah separuh kita bodoh, separuh kita pinter. Wah, saya bingung ngeracik konsep. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padu dedeknya raiso loh, raiso pidato dan terkenal. Nawas raiso pidato. Jadi paham ya. Jadi masalah-masalah ini penting kalau aturakan. Ben kowe ojo sithik-sithik mun istidlal be Quran. Quran itu harus dianalisis dengan ilmu sing jenenge usul napa fikih. Kayak tadi karena Quran kadang cerita waqi'atu ainin. Umumnya anak tiri itu serumah dengan ibunya sehingga disebut waroba ibukumul lati fi hujurikum, dan anak tiri yang serumah. Padahal untuk menjadi haram asal ibunya harus dijima, anak tirinya haram cek serumah maupun tidak. Tapi Quran menyebut fi hujur. Dan itu ya biasa saja, itu kan seperti gini. Karena Mustafa itu kenal saya ketika di sini di Beduan, kan ngomongin. Misalnya ngomong sama anak saya, "Jong, nak ketemu Mustafa nih Beduan titip salam." Suatu saat misalnya tak kongkon ngono ketemu Mustafa itu neng jejeran atau neng gone giwangan. Gak salam. Kan kata bapak, saya salam harus kalau ketemu di. Wah yo ngono kan yo bodoh. Mestinya yo asal ketemu Mustafa, cuma normalnya seringnya ketemunya saat. Sehingga kata Beduan saya
Misalnya Rohin tak kau, kan nau titip duit gue Mustafa, engkau nak ketemu pas ngaji kan? Warung itu ketemu ning warung sate, barno. Gak ketemu ning nggon ngaji, barno ganti wulan ngarep ketemu ngaji. Boleh Gus Pak. Lah kenapa? Wis tahun wulan iki ya ketemu ora ning tempat ngaji. Padahal kata beliau, tak ketemu ning nggon ngaji. Wis perlu batno karena. Nah itu dalam dialek normal saja. Jadi menyebut sesuatu kadang waqi'atu ainin atau menyebut karena oleh umumnya seperti itu. Loh itu di usul fikih itu ada aturan-aturan mana kalimat yang boleh dimafhum, mana kalimat yang enggak boleh dimafhum. Yang tenan ngaji yang lain bener sampean nyewa aku sebagai menengahi karena nopo mateng. Malah sulat tak ngalim digambar kan mulang. Jadi banget gede kangelan nyewa wong. Terus kok pemain bal, paham gitu, terus eling-eling ngaji gua angel. Cuma khusus Nabi, tak pastikan Nabi ora oleh mikir. Eling-eling kok dari Nabi ora oleh mikir. Jika perang masih ora banding lah, ya kudu maju. Mulane termasuk khususnya Nabi ku perang meskipun yakin kalah kudu maju. Misalnya perang Badar, wong kafir 1000, wong Islam 300, pinten? 13 lah kalah. Sahabat itu dari Nabi ini enggak masuk akal kata sahabat. Kita pasti kalah karena ada banding. Dari Nabi itu lucu. Ngomongnya Nabi itu beda. Ya sekian arah gelem perang ya aku berangkat dhewe la akhrujan wala waqti. Masih dhewean ya berangkat. Mergo Nabi ora mikir. Gak masuk akal kan dhewean musuh wong 1000. Tapi dia tetap berangkat. Kayak Nabi Musa sampai Nabi Harun. Kowe kudu dakwahi Firaun. Iku mau istanane yo nurun diri-diri. Pertama dia sebagai manusia takut. Nah mungkin orang nanti sebelah piye mau kandang macan. La ta khofa innani ma'akuma asma'u. Ya pokoke berangkat, engko kowe tak kawal aku. Cara teori fikih ra oleh. Kowe nang tempat mungkar sing kowe rawan mati, rawan kalah. Cara fikih enggak boleh karena dianggap bunuh diri. Semua fikih gitu, kamu enggak boleh menentang kemungkaran yang kamu hanya setornya nyawa, enggak boleh. Tapi kalau Nabi harus meskipun enggak masuk akal. Sehingga Nabi Musa dan Nabi Harun tetap berangkat meskipun secara lahir gak aman secara keamanan. Tapi Nabi itu beda dengan kita dalam hukum-hukum seperti itu. Nah, ini masalah-masalah yang digarap oleh ulama fikih. Jika tidak ada dalil khusus, maka hukum ini menjadi masif, menjadi general, menjadi untuk semua. Tapi jika ada hukum khusus, maka itu khusus para nabi. Paham ya? Mulanya Nabi itu buatan dari hijrah. Wong Islam hijrah. Nabi hijrah tetap ngenteni perintah sinten apa? Bukan kalau terus nol. Akhirnya ketika mereka hijrah takut gak ada makanan karena mereka tidak bawa harta, gak bawa macam-macam. Ketakutan itu terus dijawab ya Allah wa ka'ayyim min dabatin la tahmilu rizqaha. Wa ka'ayyim min dabatin kam min dabatin pirang-pirang kewan sing melata. La tahmilu kang ora iso nanggung. Apa dabah rizqaha rezekine dabah. Mergo liduk fiha. Krana apa seda. Kewan yo ora iso mikir, ra di akal. Nyatane yo iso mangan. Artinya sing ra iso mikir wae yo nyatane kecukupan. Kowe sing iso mikir kok wedi ra iso mangan. Jadi pengen anak nyindir ya sentak ngawe. Wong kewan ra iso mikir iso mangan kok. Yo payu rabi. Oh coba terus to. Kewan ra iso mikir bojone akeh kok kene ora. Ya repot. Senengamu kok gawe kias to. Oh, ora karu-karuan. Tenang enggak jadi kiai. Nak dijak cerdas oleh kias kebablasan. Dijak bodoh wong kok dijak. Liduk fiha atau liduk fiha sami liduk fin. Mengalami kiroah kita dibaleni ping kalih. Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Summa ja'ala min ba'di dhafin quwwah. Nah sekali pindah dhafin gitu fin standar Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Jadi satu-satunya kiroahnya Asim riwayat Hafiz yang harokat diulang 2 kali ayatnya. Kalau dokfin semua, kalau dokfin semua. Karena masdarnya sama-sama terkenal apa? Dokfin kalian apa? Dokfin. Lidok fiha krono lemai dabar. Banyak kewan itu sing ora iso ngrumat rezekine dhewe. Nyatane ya do duwe rezeki. Allahu ta'ala yarzuqu maring rezeki sapa wa ta'ala ha ing dabah wa iyyakum lan Allah maring rezeki ing sira kabeh ayyuhal muhajirun. Wong sing hijrah. Wa ilam yakun senajan ta ora ana iku makum sertane sira kabeh bose dina kok bekal wala nafaqah lan ora ana apa nafaqah. Kowe kudu yakin rahmate Allah senajan ta berangkat tanpa bekal tanpa nafaqah.
bahwa te Allah iku asami iku dat sing midhangeti akwali kemarin pira-pira pengucap sira kabeh alalimu te dat sing pirsa bidoma irikum kelawan pira-pira ati sira kabeh doma iri jamae dhamir wala in sa'al ta'ala nalikane takok sira ana nabi ini ora kena dibahas ini jadi misalnya ngeten nggih nyon sewu misalnya ada kelompok tertentu lunga apa sangu ya ora oleh mergo ora nabi kudu ana sangu, kan Allah kudu ana sangu. Terus kayak anak Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tiyang Palestina, di bojo jenenge Sarah kalian situ. Hajar. Yen kan ngeten nggih, Sarah niku ayu. Ayu banget. Disenengi raja, walhasil singkat cerita terus rajane jimpe. Rajane jimpe terus kok ngeten kula critani lengkap. Sarah niku kan ayu banget. Mane al ulama warasatul anbiya jadi bangun jadi itu ulama warasatul anbiya kabeh nabi bojone ayu. Normale kiai ya bojone. Jadi kok kabeh nabi ku. Tapi nek ora ya ora apa-apa, ora kudu persis. Nek ora ya takdir sing pas ya nek ora ya. Tapi sakjane ya di antara ciri khas nabi ku disenengi wong ayu. Kanjeng Nabi Muhammad itu seneng Khadijah atau disenengi Khadijah? Seneng Khadijah. Nabi Yusuf disenengi sinten? Soale saiki ku calon kiai do seneng ora diseneng iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi termasuk khas nabi ku disenengi wong ayu. Jadi sing do edan sing ayu nek ora kok nabine. Nah kowe kan gak. Lah iku rapati warasatul apa? Iya. Iku eleng-eleng. Saiki Zulaikha bin Yusuf sing seneng banget so. Zulaikha. Kanjeng Nabi kok Khadijah sing lamar sinten? Khadijah. Sofia ku ayu-ayune wong Yahudi. Dene melok perang bapake mergo mau kepengin roh jenenge Muhammad ku sapa wong kok iso ngrubah dunya melok para roh kanjeng Nabi nggo wandeng rewesi kepengin kalah mergo nak kalah dadi amat kok ben ketemu kanjeng Nabi gitu saiki lah anak kowe arah satu anbiya yo nasib pemu wis walhasil Sarah niku ana raja sing maniak perempuan sampai kirim jasus mata-mata nang wong ayu kandhane aku. Walhasil terus cerita nang peratusan wong ayu sing lam yujat misluka. Ditangkep. Sarah iku wae ana Nabi Ibrahim. Bojone atine Sarah. Ditakoki saiki wong lanang takoki idekne sapa? Nabi Ibrahim jawab, "Iya ukhti, dene ku dulurku wedok." Nabi Ibrahim wis gake pikirane. Mergo nak muni bojone dipateni mergo bojo iku problem. Bojo iku tapi nak muni dulur kan di rumah, mereka wong nak di dulur ayu kan ipene. Nabi Ibrahim dihormati, wong kok di dulur ayu kan melok katut. Dihormati. Nabi Sarah protes. Nabi kok bodoh. Sarah wis ngerti nek sing lanang iku nabi. Aku takok kowe ketika ning kamar, cara kene kamar tamu. Kowe iso bodoni bareng nabi kok. Bodoni. Nabi Ibrahim masih fa wa ala wajil ardi napa mukminatun illa nafsi wa sing Islam ning dunya mau aku kowe. Fa anti ukhti fil Islam. Kowe iku dulurku ing dalem napa? Islam. Kau nak muni aku bojomu dipateni. Bareng wayahe Sarah pe dirasakno raja, tiap mau menyentuh. Sarah ndongane ngeten, ya Allah, saya ini istri Nabi Anda. Nek nabi ini jenengan nabi engkau. Bojone nabi ora oleh kesentuh wong lanang dolim. Akhirnya tiap penyentuh nu tangane iku jimpe asal, cara mriki napa jimpe no. Asal bahasa Arab napa? Asal atau salah. Sampai beberapa kali. Lah cara riyen nang ana kejadian ngono. Wah, sing mbok kirim lagi ku setan, nyatane tak kumpuli ra kena. Sekolahnya terus dicolno. Dicolno dikei Hajar. Jadi wong dhisik nak bentuk penghormatan iku dikei wong wedok. Jadi Hajar itu pembantune raja terus dadi anak Sarah. Dia anak Sarah terus sebab piye ceritane? Hajar ya iku walhasil balik malih teng Palestina. Hajar digaro Nabi Ibrahim. Sekarang usah takok. Kok ngono ya ora usah takok. Digaro Nabi Ibrahim delalah mbek Hajar kan Nabi Ibrahim dia anak. Jenenge Ismail. Sarah ngamuk. Ngamuke perkarane aku iku berusaha dia anak orang kasil malah bojo anyar. Dia anak. Jadi Nabi itu ya nak daki, tapi daki Nabi tetap apik. Akhirnya Sarah sumpah, aku gelem nampa Sarah, nampa Hajar. Sarah itu kudu mbok sakiti awake. Pokoknya nodai, pokoknya apa wae, penting mbok lukai.
Jadi ceritanya kitab Sarah Ihya. Ibrahim pinter, dilukai ku kupinge, malah jadi ayu deh. Malah pertama gawe anting itu Nabi Ibrahim dia butuh itu dilukai. Akhirnya dimana dia nganangin opo sing rati akibat. Nak ngelukai pipi kan eman, irung eman. Opo kena akhirnya. Tapi ya Sarah tetap ngamuk terus akhirnya wow terus Sarah Abu Hajar Ismail kecil diajak kemudian Mekah. Jadi kira iso misalnya keluyar-keluyar alasan niru Nabi Ibrahim diurusi pangeran. Lah kowe sing ngurusi sapa? Tetep beda Nabi ku beda. Nabi Ibrahim enak wae. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Rabbana wis tenang ae Nabi Ibrahim bareng Nabi Sallallahu singkat cerita sinten Hajar sampai Ibrahim di Mekah. Ro Mekah tandus. Mulai Nabi Ibrahim bayinya ditinggal sampai anaknya ditinggal. Kan kata saat ini kelompok sini ninggal anak bayi dari anak Nabi Ibrahim. Ya tenang aja. Tapi dia ini rada Nabi sinten. Nabi Ibrahim aslinya yang menuso bareng sampai tinggal gak mentolo sampai rawani melengak. Ila man tad'uni sampai 3 kali. Maksudnya jenengan nitipno kula sapa? Jare sinten Hajar. Hajar nggih sing teng Mekah kan Hajar. Sampai 3 kali. Sesuai Hajar ngerti nak bojone ora wong biasa, bojone ku nabi. Terus neng pangeran tak aku mbok titipno. Nabi Ibrahim mandek tok. Tapi gak wani napa? Noleh. Ya terus idan bayudayiuni. Nah neng pangeran yo oke wis tak pompo lah. Pangeran ora bakal nyiyo-nyiyo. Bareng Nabi Ibrahim wis wadoh. Terus dungo. Saya itu insyaallah nate pernah di tempat yang dipakai doa Nabi Ibrahim ketika jauh dari Ka'bah. Terus ndonga masyhur terus ndonga ini askantu min dzurriyyatin biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram barang ndonga iku sepulan. Tapi itu tadi Ismail itu anaknya Nabi sing ngurusi gak tanggung-tanggung malaikat Jibril. Sono Zamzam macam-macam. Lah kowe sing ngurusi to. Oh, no Nabi panitiane malaikat Jibril gak tanggung. Ini masalah-masalah sing cara kula nggih waqi'atu ini dia sudah pokoknya ada sejarah seperti itu. Ora usah dadi hukum fikih. Boleh meninggalkan anak dan istri di tempat yang gersang sebagaimana yang dilakukan Nabi Ibrahim. Oh tak penjara. Tetap cara fikih nyanyi anak putu itu haram. Paham? Soal Nabi Ibrahim waqi'atu ini aja Nabi Ibrahim tahu ngono. Ya wis mandek. Ora usah kedalil ani tapi milate Ibrahim. Nah anut ya aja ninggalno nek tok sak keramate. Dilalah kerumat. Itu masalah-masalah yang didiskusikan panjang lebar oleh ulama-ulama usul. Karena ada hukum, ada waqi'atu ini. Soalnya ada waqi'atu ini. Pokoknya pernah terjadi seperti itu. Allah kepengen nunjukno ayat-ayat itu. Jadi aja geman muni Nabi Nuh bojone kafirah. Berarti oleh wong soleh rabi wong kacau. Soalnya tahu no kejadian dorobawu masalah lilladzina kafaru ra'atan nuhi wa ra'atan apa lut kanata tahta abdaini ya ibadina sholihaini fa khanata huma falam yufniya an huma min aqwaina wa syai'a wa qilat fulan naro ma'at dakhil. Ya sudah kok ana pernah ana cerita wong soleh dibujuk ora soleh. Tapi rasa jadi hukum, nak ngono oleh wong soleh. Nabi orang terus gue kiai gue wong dalan-dalan gue rapi. Ya takut kalau wong minami gue takut ya. Terus gue pepero tapi Ibrahim ngono boleh meninggalkan anak dan istri, anak masih kecil di gurun Sahara tanpa ditinggali bekas. Sebagaimana yang dilakukan Ibrahim alaihis. Tak lawan nanti rasanya. Paham ya? Biasa wae lah. Misalnya peninggal anak tinggal di ATM tak duit biasa. Ilmu yang bawa duit tak bawa SMS banking jadi gaul. Tak kok gak bawa bekal kata siapa? Ini saya bawa ATM. Ini 100 juta. Kan keren apa? Sembuh goni ya seneng rumah. Ya, tapi nak ono sing ngono kowe ora usah gede. Mau piye-piye ku wong apik. Dibang kowe ora jelas aku. Nek dijak suudon kudu semangat. Kau oleh suudon. Tapi nak cara hukum ngoten enggak boleh mengikuti para nabi dalam hal-hal yang kelihatan khususnya. Salah lagi dalam hal-hal yang kelihatan apa? Khususnya. Kayak nabi tadi puasa wisol.
pagi sampai pagi. Terus Nabi jawab apa? Lastu kahe atikum bitu yutimuni robbi wa yaskini. Aku ora kaya kowe. Aku esuk sore dikai mangan pengen. Sehingga Nabi boleh wisol, tapi kita selamanya enggak boleh wisol. Wa huwa asami wala in sa'al tahun lan alikane takok sira kabeh lamu kosam utawa lamu lam kosam sa'al takok sira ing kufar tegese wong kafir. Wong kafir misale mbok takoki sing jare pangerane berhala waktu, mbok takoki ngene misale. Man te sapa iku kholaqo gawe sapa man as-samawati ing boro-boro langit wal ardo lan bumi. Wa sakhara lan ngatur sapa man as-syamsa ing srengenge wal qamara lan bulan. Lucune wong kafir layak kulo naik tine padha ngucap sapa kufar Allah. Wes ta wong kafir jare pangerane telu cek berhala apa takoki Tuhan paling sakti dhewe ya tetep Tuhan Allah. Dulu mana Tuhan anak dan ibu ya mesti Tuhan Allah. Ya pangeran wis iso ngira-ngira wong kafir mbok takoki sing langit bumi sapa? Tetep jawabane sinten? Allah. Apa jawab yang lain. Lah ya kok aneh, seru ya wa fa'an la yufakun. Mongko hale kaya apa yufakuna den inggono sapa kufar. Ayo srofuna tegese den belokno sapa kufar antauhidi sange nafitna Allah. Bada ikrarihim sawise ngakune wong kafir bidzalika kelan mengkon-mengkono annal khaliq wa Allah. Padahal mereka ngakoni sing langit bumi. Kan mereka meskipun menuhankan Yesus misalnya kan tidak akan mengatakan pencipta langit bumi itu Yesus, tetap sinten Allah. Kok aneh. Mesti nek sedarane Allah ya harusnya Tuhan hanya Allah. Maksudnya fa anna yufakun yusrafuna an tauhidi. Ba'da ikrarihim sa'usa ikrare wong kafir bidzalika bi annal khaliq Allah. Sa'usa ikrar bi annal khaliqas samawati wal ardi Allah. Allahu ta'ala yabsutu jembarno sapa Allah arizqa ing rezeki wasyuhu tekse jembarno sapa wa ta'ala ing rezeki. Ukurane ya 5 yasa. Dadi ora usah hitung-hitungan iki tak jembar rezekine ben ngene-ngene ya ora pokoke 5. Ya sa pangeran kok warai. Iki man gedhe wong ya sak kang ngersano sapa wae man ibadi sing pira-pira kawulane Allah. Allah gawe jembar ya mau imtihanan krana nguji. Jadi mau diuji, tambah waras atau tambah gak karu-karuan jog sugih. Wa yatirulan gawe rupek sapa Allah, maknane yudo yiku tekse gawe rupek sapa Allah taala. Lagu maring sebagiane wong. Ya mayasa badal pasti misalnya sause kadang sause sugih wong saiki ra duwe 5 yasa muga ibtilaan krana nguji. Kadang wong tau sugih dikei melarat, kadang tau melarat dikon sugih. Biasane nek sing tau melarat sugih betah, nek sugih melarat karepe ra betah tapi balik nang kadang yo angel. Mergo ukurane 5 yes, ayo wis ben rasakno wis biasa wae. Inna wa satune wa fi kulli shay'in lan saben-saben perkara wa alimun dan sing pirsa. Wa min hulan setengah sanging sek mahalul pasti uta endi sing pantes nggon napa dijembarno wa tadi iki lan kon sing dirukepno. Wala ini saal tahun lan alekare takok sira lamu kosamen takok ing kafir man te sapa unajala kang iso nurono sapa man minas sama isange langit makane bae. Fa ahya mongko iso muripno sapa man bi lan ma'al ardo ing bumi mimba di mau diasangi sause matine arep. Sapa sing ngedono banyu saka langit layak kuluna. Yektine padha ngucap sapa kufar ya Allah sing iso ngedono banyu iku namung Allah. Tapi pertanyaane fakih famoko khaliqa apa yusyrikuna musyrikno. Nglakoni syirik sapa kufar piye apa wis ngerti nek Allah kok ijek nyembah liyane. Kul ngucap sira Muhammad tahumari kufar alhamdulillah. Wis kabehane puji lillahi kabehane Allah. Jadi maksudnya ternyata kita dengan mereka itu sama-sama meyakini aktor terutama adalah Allah. Cuma wong kafir wong aneh. Takok ilange bumi sing gawe sapa Allah. Sing nurono udan sapa Allah. Ya tapi ora gelem tauhid. Kita alhamdulillah ora dadi wong aneh. Ya ngakoni sing gawe langit bumi Allah, kita sujude namung ning Allah jenenge alhamdulillah. Mulane kul alhamdulillah. Maknane kebenaran kita adalah kebenaran yang teruji yo ngakoni sing pangeran Allah, sing kita sembah Allah. Coba wong kafir takok sing langit bumi Allah, tapi kok pangerane telu. Kadang nyembah watu, nyembah berhala kok aneh. Sing jare pangeran Allah tapi sing disembah banyak di luar Allah. Nah kita enggak sing pangeran ya Allah, sing kita sembah ya Allah jenenge kulil hamdulillah. Kul ngucap sira lagu maring kufar alhamdulillah. Utais kabehane puji kulilai kagungan Allah ala subutil hujjati ing atase tetepe hujjah tetepe argumentasi ilmiah alaikum ngalahno ning sira kabeh. Alhamdulillah kok sadar sing gawe langit bumi jarimu Allah sing nurono udan ya Allah. Wes biasa iki ketok salah. Wong kowe ngakoni Allah ternyata ke menuhankan juga selain Allah. Nah kita alhamdulillah ndak seperti itu. Bal aksaru bali utai ake wong kafir kula yakiluna ora iso angen-angen sapa wong kafir.
ora iso angen-angen takna kudohum ing paradok pikirane kufar. Tanaku tuh pikiran sing paradok, sing saling berlawanan. Wong darani sing gawe langit bumi Allah, kok nunggano Yesus barang ka aneh. Nah sing gawe Allah ya wis pangerane Allah tok. Kaya wong kafir Mekah, wong jare pangerane Allah sing gawe langit bumi Allah kok nyembah Lata Uzza barang kan aneh. Disebut mereka ndak tahu tanah kudohum ing napa? Cara sakniki paradoks ini napa? Paradok napa? Berlawanan cara Jawa niku. Pertentangane iki. Tanah kudohum ing pertentangane pikirane kufar. Maksudnya antara keyakinan mbek pikiran mbek cara beribadah saling berlawanan. Fidzalika ing dalam iqraril